Wong dhuwur irunge dawa sawa kantong bolong petruk sura gendela bango grana gulon semita wetik melu kene ora melu karo bojomu neng kono ora iso ngrokok meneng karo aku sembah idri-idren woi Untuk karepe dhewe nyata sekti mandraguna prawiring jurit ampuh kadek dalanmu wah ngedap-ngedapi iki ana ngoten Arasa Sumbar ayo wah awas oh wah iya wah wah iya mendel-mendelke bojone Kesi yo dijarak sik rasa le wih hah weh wah wah oke gendruk sapa Satria Madangkara Brahma Kumbara ayo aku duwe aji serat jiwa waringin sungsang salju menyeram bumi menang karo aku sembahi kerigeran mandek sih, kancane ben ngerokok sih. Perang iki tanpa ilingan ya iso ngono. Mergo lah kesusu ngono kuwi. Aja kesusu kaya barang colongan ae. Aja kesusu. Iki yen mung ngene terus, ya perange durasinya menjadi lama. Yen ketok prawira, ketok digdaya, aja endok nyododo ndi dodo, nyosirah ndi sirah. Sawangan nyo, sirah. Oh. Dodo. Ayo. Geger ayo.
Wani ora pamer kaya aku ngene iki. Nyo sira. Nyo sira. Sing ngene suwi ngene. Nyo sira. Ngono lho. Nyo sira. Geger. Lho, kamburi aku ya iso ayo. Geger. Tak kendel. Ngene aturane. Aku ngantem dasmu ping 3, bar kuwi kowe ngantem dasku ping 3. Sapa sing kopyor polone kuwi sing kalah. Wani ora? Wani wae. Bagus. Kowe merlu pira? 80. Ah, aku wis 207. Mula aku sing tua, aku sing dhisik ngantem ping 3. Oh iya, nah. Kena angkatan condong raos kok dijarak ora. Nah, iki lho ping 3. Ramudar derajat apa? Gendang. Oke. Lu. Ambruk. Ora sing rambu kok dimbrukne lho. Ora sing rambu, Bro. Ora iso. Wah, edan. Kurang pindho. Ya. Ambruk. Ora. Ambruk ora. Edan kurang pindho pisan. Iso hitung-hitung ora pisan. Ya, iki pamungkas iki. Genah kopyor polomu, ing kene dalan patimu. Iya. Wah, kowe. Agape ambune pete. Ampuh tenan kowe. Digdaya, tak dongake kowe dadi senopati ing pepethingan. Keluargamu do kepenak uripe slamet donya nganti tekan akhir. Aku njaluk pamit. Gusti. Pik penak men aku ora ngantem ndas ping 3. Damai. Ora usah damai-damai piye, aturane mau piye? Gage kok sik tak alon-alon. Adate mungsuh tak antem sirahe. Pecah dadi loro, mlethik bolone, getihe muncrat butik campur abang. Dadi kuwondo. Rasa kakehan cangkem. Lek ngantem ndang ngantem. Ayo. Ing kene dalan patimu. Ah! Urung nyuk. Urung to? Urung. Kaya mak ngono ora. Ngene. Cok takon dosa kowe. Dudu karepe dhewe. Lah karepe sapa? Ngene. Pertama, iya, iso bahasa Indonesia loh. Iso. Iya. Ya. Ye. Ora apa-apa. Pindho. Ya. Piye? Ora apa-apa. Sempoyongan. Oh, gaya iki kurang ana kowe. Aku sempoyongan ora mergo kok antem, mau keduren lek ku ngombe mau lho. Kurang pisan ya, pisan terakhir iki. Sigar sirahmu kowe. Gandeng dro 3 dan 3 iki tambahan wektu. Aku pisan, kowe pisan. Ya. Ya. Nyo. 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 Wah, digdaya tenan kowe. Mendel-mendelke ya. Rangkul terus sepiro. Iki sapa iki? Kancane sapa Gotoni? Merata bro.
Kasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abalatu makotan Prayoli binantang ora patut babar pisan madya bala Jawa tunjung lautan kapengkok ing Pancabaya bayane bemblenjani nyingkira gulung ana genderamu bongkok ana gaman Prabu Darpasura sing jemangkah gagah ning payudan sak anane menungsa tak remet dadi glepung.
Pandita karya wangsit pindha kumbangat saping tawang susuh angin ngendi gone Kakang Durna mripatku weruh dhewe lamun ta siswamu Darpasura saandane kabeh ora ana kang mangga kulya tanding lawan bedes putih tuwek elek keklek ya kuwi si Anoman tegese palungguhan iki ora kasembadan ya kuwi ngrebut anane jimat Jamus Kalimasada mongko yen aku kelawan kowe bali marang Ngastina matur karo anak Prabu Duryudana mongko ora entuk gawe sang wurunga bakal nampa pidana Dimate piye kakak nadyan kaya ngapa lan kepiye ora mandheg teka semene aku tetep bakal gawe rekayasa reka daya sanggit rungsit sing mbok kersakake aku kelingan ana kabar ingkang semebar warta ingkang rata mapan ana ing pertapan Gadung Melati ana salah sawijining putri sing rada lalu ing yuswa ya kuwi jenenge Nyai Santi Nyai Santi ya Nyai Santi iki saben-saben ana calon ratu ana nom-noman bakal palakrama utawa jumeneng Narendra adate mesti disowanake marang Nyai kuwi mau kula ripalungguhan iki kosek lan nom-noman kuwi mau digawa ning Gadung Melati ngene Nyai Santi kon ngopo diajari supaya kaya apa ngerti kawruh lawan asmara Rama piye carane gawe mareme bojo ki kuwi Nyai Santi pinter coba bab iki disambatake marang panjenengane syukur bage lamun ta Nyai Santi iki sing bisa ngrubuhake wong Amarta aku mung nderek Pertapan Gadung Melati Kurawa ayo munggah Pertapan Gadung Melati saanane saya kalwararas abjur lintang kumedat tesunyo tengah wangi lumprang kandaning puspita karang iwaning udyanira sang bija waram brengang lir swaraning madu prangto putrane waro kuna seta kasmaran ring suprata aku sumintar kakelingi
rene wangi. Panenggiling mapan wonten ing pertapan Gadung Melati. Sanggon-gon anane mung kaindhan ora keri. Dedaran sarta unjukan ingkang sarwa wirasa yekti amimbuhi santosaning raga. Nyai Santi kang wis kondhang dadi tukang gawa tumrape para calon ratu kang maremake garwa Prameswari. Dadak katungka prapaning Resi Dono ingkang dumrejeg tanpa laraben. Tangku jiwa memanisi menggep srinateng kalu siniwaka sangya pradase bener ya kene iki pertapan Gadung Melati. nuninggi Panjenenganmu ingkang awewangi Nyai nuninggi kula pun Nyai Santi.
Santi mulya, mboten nganti mulya. Santi ngoten kemawon. Ya kagungan putra menawi anak Andanu. Andanu ya apa? Anak angkat gadah naminipun Ratri ingkang nembe alit. Ngono. Jare kowe tukang nggawa kowe. Nggih, prisa to nggawa. Ngerti kabar semoban ning koran-koran. Nggawa ki tegese saben-saben ana calon ratu kuwi mesti digawa rene. Calon adipati digawa rene supaya nduk gula wentah bab kepinteran magepokan urip monggo brayan kuwi aja nganti sing wadon kuwi banjur negar-negar kaya jaran ucur mamah kendali banjur Raden Trisna karo bojone mergo sing lanang kurang santosa sing lanang kurang duwe pangaribawa. Bener ya? Nggih. Jenengan niku sinten? Lho, kula ngerti karo aku. Pendhita saka Sukalima. Tobat penemban Wisrawa. Ngawur. Penemban Druna. Ududurna ning Druna. Durna. Sing nate kawentar Sutya Gendhewa ki aku iki. Ingkang linting nguntak ngantuk nu sinten? Nggih. Dipun tepangaken nami kula pun Patih Sengkuni. Patih Ngastina Warangka Nata Ngastina. Kose aku tak takon karo Nyai Ranti. Di Panumbuhan iki Nyai Santi janjane piye caramu gula wentah? Mungkin pancen gathuk karo rasaku gandeng calon ratu Ngastina ki angger. Putuku Lesmana Mandra Kumara mangko tak aturke mrene ben digawa ana kene. Carane piye? Aku wene ana contoh, mene ana apa ki jenenge tuladha supaya gamblang lan wijah. Nggih, nuwun sewu. Rektosipun menika bab wadi. Ning gandeng paduka menika lak pujangga kraton Ngastina menawi mboten kula aturaken pidana menapa ing badhe kula tampi. Tumrapipun tiyang ingkang badhe lumbang asmara menika manut serat asmara ngama. Kudu weruh marang glagat niat wanci. Glagat tegese saderengipun bakal nindakaken saresmi kedah tanggap marang polatane wong wadon. Yen wong wadon lagi kebidung ing pegawean ngalor ngidul bar tanggapan mongko kudu ngesot wonten ing stasiun. Niku demi napa to kuwi? Demi napa ngoten niku? Lah niku tegese priya iki mboten tanggap ing sasmita ngoten niku. Wong wadon yen lagi kebidung pegawean kuwur rasane becike aja dikanthi olah sanggama. Yen nekat nindakake saresmi tanggurunga bakal ditolak upamane kersa leladi tiyang wadon kala wau namung kendelan kewala mung meneng jagrek kaya candrane debok. Ngono ora gelem obat. Mboten kersa. Ngeses ya ora gelem, mboten kerot. Mboten purun kok ngoten niku. Nah, ning yen polatane wong wadon niku katon seneng lan padhang pikire niku wanci ingkang becik kangge saresmi. Nah, angka kalih niat. Tiyang ingkang badhe gadah pepenginan sanggama. Aja mung sinurung hargane kanepsa nanging wong carem asmara niku mujudaken makarti ingkang suci kangge mijekaken putra ingkang minangka panyambunging sejarah. Mula kudu linambaran ndedonga marang Gusti ingkang Maha Nasa supaya anggone saresmi bisa antuk sih wilasane pangeran dene ingkang angka 3 nggih wanci. Tumrape wong sanggama kudu weruh kaliyan wanci lan swasana. Yen wancine sepi, hawane atis, kahanane tentrem. Ing kono wektu ingkang cep kangge cumbana. Terus kejawi saking menika manut piwucal ingkang kula ngertosi tumrape wong carem asmara mekaten kudu ayem lan tentrem batine. Maknane piye? Sepisan dene wong wadon bakal tentrem rasane lamun to dielus rikmane. Merga pangarasing asta mujudake panyuntaking rasa tresna lan welas asih marang garwa, merga sajroning sirah
mekaten nyimpen saraf alus ingkang bakal nimbulaken ubaling birahi ingkang mapan wonten ing otak. Angka kalih sasampunipun ngelus ritma nyawang pacanganipun kanthi kebak rasa asih sarwa ambebisikaken tembung ingkang alus angrengga endahing katresnan lan kasetyane wong bebrayan. Terus lajeng miwiti carem asmara menika kedah lon-lonan aja grudak-gruduk. Alus kebak ing rasa asih aja kesusulan keburu nafsu. Wong lanang niku adate menawi kesusu tur keburu nafsu niki mangke mboten dangu niku yakin kula. Saurunge kaya jak-jak bareng ditenani yo terus ngoten lah. Tangan kiwa nyekel pundak sing tengen nyandak sirah mburi banjur mandeng mripate wong wadon kanthi sak jero-jerone kanthi kebak rasa asih. Sak banjure miwiti ngambung wiwit saka bathuk mudhun wonten ing mripat irung tekan lambe banjur ilat anglus gulu pener ngisor kuping. Wis cukup teko kono wae. Suwi-suwi bateraiku dadi atos dhewe kaya ngene mawon. Wis nek santi wis. Ya mekaten jare jenengan ngersakaken kawruh bab menika kok ya. Edian. Kejawi menika sampun wonten ramuan-ramuan kangge nyataken para priya teng mriki sampun jangkep. Nadyaken jenengan yuswa pinten? 80 niku saged nuwun sewu. Weteng munggah niku 80, ning weteng medhun niku 17 niku saged umure. Ya. Ngene wae. Beda sing rinumpaka. Anggenmu dadi nyai lenggah ana ing Gadung Melati lak kebawa keperintah negara Ngastina, rak ngono. Nggih. Nah, ripalungguhan iki aku mundhut senjata pitulungan kelawan Nyai Santi. Gandeng kowe duwe kepinteran lan kadidayan kang midapi kaya ngono kuwi, upama kowe ndak perintah mateni Semar Badranaya apa kira-kira kabotan? Mangan jora kuning angin ukara graning arga kora kurni torek kakiri-kiri bumi pragempito padula mangambak ambak kersa apa lah? Yen kersa mateni Semar bakal kowe nampa ganjaran gedhe, ewadene nek ora kersa nuwun sewu kepeksa kowe tak tundung saka pertapanmu Gadung Melati kene. Merga iki wewengkon kabawa kaprintah negara Ngastina. Nggih. Kula purun. Nah, terus ning wonten syaratipun. Syarate supados kula langkung greget, supados kula langkung digdaya lan santosa, kula nyuwun mem-meman ingkang gagah perkosa syukur menawi dereng palakrama monggo katuran tindak wonten ing mriki. Waran dena becik besok mendemo baris kang payetno Jiwa saranta wonging Dwarawati iki putraku ing pedhanangan jenenge Bambang Swatana Bambang Sulama Swatana iki sing Jaka Kumalaka resik rong nate gepok singgol karo wong wadon. Nggih.
kula ngampil sekedhap kemawon kangge nambah grengsenging manah kula santosaning badan kula anggen kula badhe merjaya dhumateng danyanging tanah Jawi Semar Badranaya. Raden Swatama ayo nek pepungkuran sedhela wae badhe napa pesta ae. Manut. Dengan lekonan pun sore sasampunipun Sang Swatama den paringi unjukan kinarya jamu kekiatan dening Nyai Santi mangkono den glandang astanira yekti ing pepungkuraning pertapan ana wujude sendang kang dapening tirtane dasare sinebaran kembang mawar ingkang maneka warni lon-lonan pawongan kekalih nyemplung wonten madyaning sendang sinurung mantra suci gaiping jagat ingkang makarti yektine Sang Swatama kinarya gawe marem tumraping Nyai Santi ibarate lakuning gendhing kawiwitan saka cucur bawuk pariyana minggah srikaton sukma ilang dadi ayak-ayak serpek sesep dipun beduki dadang plak-plak ngoten nika sampak mangungkung dupi wis ana tandha tungtung delang tandhe suwing gendhing bebarengan kalian nglemah tanpa daya Sang Swatama. Swatama tek nangis ngapa? Let mune atimu tek gelo atimu tek susah kowe ora seneng ya? Waduh bopo remen bopo kula. Nyai Santi ambak sampun lali yuswa parandene waduh. Ya. Wis dienggo kene engko kono ora aneh-aneh ngono. Nyai Santi, Tak tagih janjimu. caramu mateni Semar piye? Ampun kaget yen weruh kula salin sujud. Malah dadi macan. Lanang wae wedok iki. Wedok. Kuwi jembar kaya ngono. Kok dadi macan apa arep melu sirkus apa piye kowe iki? Kanthi mekaten mangke gampilaken anggen kula mejahi Semar. Mboten nganti biar padang Semar sampun dadi layatan menika wae.
ganti ingkang cinarita. Ora kaya ingkang mapan wonten ing Klampis Ireng. Kilurah Petruk tetenguk wonten sak pinggiring dalan dasare karo wedangan daharanira nenggih bakwan. Sinartana nembang asmarandana aboting katresnan. Jarwane Sulistyan warni raga biaring jagat raya. Sapa iki, Truk? Rama Haji Sukron Suwanda. Wah, iya. Judule
langgam aboting katresnan. Sing nembang Bocah saka Kediri ya kuwi Mbak Birgita Ayu sing kulina nyangga kaya apa to aboting katresnan. ya kene Pak Sepur. Sing breges mas tendang Rene Kang. Matur sembah nuwun ingkang tanpa upami Mbak Birgita Ayu. Heeh. Lan uga para kadang-kadang pengrawit saka Madang